Ayo guys, nginceng bocah-bocah ning ludrukan awan ke lokasi. Ini tempat parkir perbatasan Ponorogo Magetan. Nginceng bocah-bocah guys, ngeru guys. Cus. Kau udah iki piye? Kira main-main iki. Ludruk irama muda. Kayak guys, ada siapa dia? Cuacanya gerimis. Kota sini. Nek aman yo kayak gini kulit. Betty, ya Allah, jereng. Awang-awang. Ketemu Mbak Betty kini aman. Penghuni gedong. Jereng. Cicak. Ngopi. Bareng dia tau dana ya narai. Bro. Jereng. Mbak Lu. Warungnya Mbak Lu. Ya Allah Mbak Lu. Halo. Nah kok petang banget. Halo. Warungnya Mbak Lulu guys. Dan mburi kamare nanda iki. Ludrukane dan iki lho panggonge. Lho Mariana, ya Allah. Dandane apa nah, Mar? Warung ibu ini warung kondang ya iki lho. Jreng warung kondang. Piye keteraudan wae ibu ini ya? Bro, ora payu. Lah ya keteraudan pirang dina berarti udan etone? 4 dina 5 dina. 4 dina lho terus ora main. Warung ibu Heni Apa dipangan? Jreng. Ya Allah ngendangi kamarku. Yo. Kayak ngene iki ra karuan. Kamarku kayak ngene. Kamarku cinta, gue dandan nek ludur kemain nek bengi, sarana udan yo ora ngidul. Kamare sop Mbak Sandra. Sandra, ya Allah Gusti, jeleng ayu banget yo. Ndak kamar mandimu di kamar mandimu ki. Oh yes, lah kok peteng, Dra? Hah? Piye Mbak Sandra? Kita tanda irama muda lo cinta Mbak Sandra Stret. Yuk mburi kamare Kiki ya, Kiki, Yayu, jeung Sandy. Bersama Mbak Sandra Putri Mabar. Mabar terus. Lah caca liyane dia anak pra. Sen gedong ku berapa wong 10 anak. Lanjut di kamarnya Mbak Luna. Kayak anak wonge. Mbak Luna. Orang anak guys, kamar siapa lagi? Mbak Denis, ya Allah, jereng, haleluya. Loh, ya Allah blusuk nang iki. Loh, ya Allah, kita dani apa nih? Loh, lah kok melayu rono? Kamar sobil. Ya halo Kak No, masuk dandan ae. Piye kabare piye? Ki kamar sapa to? Deni. Sing ki ngene nandalan ada di. Anak berapa wong? Jajare teko. Lah, Mbak Denis cantik. Bodoh mlumpuk iki lho, ya Allah Kaluna. Selamat malam. Sore, piye kahanane piye? Bro iki kan iki, Mbak. Yo ki kamare Mbak Denis jereng. Tanda tangan, Mbak. Piye lun kahanane piye ketera udan bendina udan yo. Udan sama. Iya. Bener mangan jeruk. Piye Mbak Betty? Bubruk ya. Putrake gak main mergo udan ae. Seminggu ya. Tapi pemasukan tetep oleh wong lanang tetep. Alhamdulillah, siji. Nyibel ning arep ngono ya.
Terus piye Mbak Lu, harapannya piye Mbak Lu? Harapannya Muga-muga kayak terang, Ya, lu turki iso amin, main ngono amin. ya. Yo, semangat terus semangat. Aku mbak wartawan kok mumet dah. Jen kahanane dan Lembek beti kok ora maem. Kosong. Mbak Luna. Ngirit. Udan ngirit mak-mek. Titik. Manane sithik ngirit ya nek udan. Makanan. Jen. Masa ketera udan, lu turki ora main ya ben penting mangan ya. Penting mangan, kayak ngirit rek mangan ki ngirit terus piro sak piro nek ngirit. Sama. Loro. Walah Mbak Luna cantik. Ayo guys, nginceng bocah-bocah ning ludrukan awan ke lokasi. Ini tempat parkir perbatasan Ponorogo Magetan. Nginceng bocah-bocah guys, nginjeru guys. Cus. Kau udan iki piye? Kira main-main ki. Lodruk irama muda. Kayak guys, ada siapa dia? Cuacanya gerimis. Kota sini. Nek aman ya kayak gini gitu. Betty, ya Allah, jereng, ngawang. Ketemu Mbak Betty, kini aman, penghuni gedong, jereng, cicak, ngopi, bareng ya kau dana ya marai, bro, jereng. Mbak Lu, warungnya Mbak Lu, ya Allah Mbak Lu, halo, nah kok petang banget. Halo. Warungnya Mbak Lulu, guys. Dan mburi kamare Nanda iki. Ludrukane dan ki lho panggonge. Lho Mariana, ya Allah. Dandane apa nah, Mar? Warung ibu ini warung kondang ya iki lho. Jreng warung kondang. Piye ketraudan wae Beni ya? Bro, ora payu. Lah ya ketraudan pirang dina berarti udan etone? 4 dina 5 dina. 4 dina lho terke ora main. Warunge Beni Apa dipangan? Jreng. Ya Allah ngendangi kamarku. Yo. Kayak ngene iki ra karuan. Kamarku kayak ngene. Kamarku cinta, gue dandan nek lu terkemain nek bengi, sarana udan yo ora ngidul. Kamare sop Mbak Sandra. Sandra, ya Allah Gusti, jeleng ayu banget yo. Ndak kamar mandimu di kamar mandimu ki. Oh iya stres. Lah kok peteng, Dra? Hah? Piye Mbak Sandra? Kita ndak irama muda lu cinta Mbak Sandra stret. Yo ki mburi kamare Kiki ya, Kiki, Yayu, jeung Sandy. Bersama Mbak Sandra Putri Mabar. Mabar terus. Lah caca liyane ndi anak pra? Sen gedong ku berapa tahun? Wong 10 anak. Lanjut di kamarnya Mbak Luna. Kayak enak wonge. Mbak Luna. Orang anak guys, kamarnya siapa lagi? Mbak Denis, ya Allah, jereng, haleluya. Loh, ya Allah blusuk nang iki. Loh, ya Allah, kita dani apa nih? Loh, lah kok melayu rono? Kamar sobil. Ya halo Kak No, dandan ae. Piye kabare piye? Ki kamar sapa to?
Denny. Sing ki